Pancasila satu gitu. Oh, lah aku kan pengennya langsung dua. Ayo diulang. Pancasila. Ayo. Ketuhanan Yang Maha Esa. Tiga. Assalamualaikum. Nama saya adalah Arif Saputra. Nah, gilo, nama saya adalah Arif. Lah kamu mau naik panggung kok berat banget? Ya, Kenapa? karena aku udah besar. Kamu udah besar. Arif udah sekolah. Udah. Di mana sekolahnya? Sekolahnya SD 1 Mojo Jaya. Kelas berapa, Arif? Kelas 5. Kelas 5 Ya, di SD 1 Mojo Jaya. Arif pernah ikut lomba nggak? ya. Lomba apa? Lomba 17 Agustus. Pas waktu itu ikut lomba apa, Arif? Lomba apa? Gak tahu. Hah? Lomba lari apa lomba makan kerupuk? Makan kerupuk. Dapat juara nggak? Dapat Juara berapa? juara 5. Juara 5. Lomba makan kerupuk. Arif, ayo sekarang hafalkan Pancasila. Ayo. Pancasila. 3. Lah piye. Pancasila. 2. Dibolak-balik, Rip. Pancasila satu gitu. Oh, lah aku kan pengennya langsung 2. Ayo diulang. Pancasila. Ayo. Ketuhanan Yang Maha Esa. 3. Selamat mendengarkan tausiah Kiai Haji Anwar Zahid, Budi Channel. Ya Allah, ngapunten. Wis sandang pangan. Saiki wong wis do iso nyandang rapet mangan wareg. Wis ora ana wong luwe saiki keluwen kelaparan ora ana. Wis iku nikmat peparinge Allah sing kula panjenengan tampi saben dinten. Nomor 3 papan. Papane yo wis do api-api. Endi to Wonorejo kok ana omah elek? Ora ana. Lamun nenek omah sing dianggap tidak layak huni terus untuk program bedah rumah kok. Loh, aku yakin kok iki sing tekono kene iki omahe apik kabeh. Loh, kadang-kadang sampean rumangsa omahe elek, kuwi janjane omahmu ora elek kok, Bu. Omahmu ki apik, mung wae ana tanggamu mbangun omah luwih apik tinimbang omahmu. Mula akhire omahmu ketok elek. Dadi omahmu iki mek salah posisi. Supaya ketok apik yo genjong omahmu jejerke omah sing luwih elek. Kok lak ketok apik omahmu. Wong apik eleke omahe padha karo wajahe menungso. Wong wedok ku ya iso ketok ayu, iso ketok elek, tergantung jejerane. Sama jejer wong ayu ya ketok elek, tapi nek jejer wong elek ya ketok. Mulane ibu-ibu nek pengen ketok ayu resepe gampang. Sampeyan lungguh sak lungguh sing ati-ati, sampean golek rombongan elek. Kowe nang delusup nang tengah-tengah, engko rak ketok ayu dhewe sampean. Kowe nek dijejeri wong ayu nang cepet geser pindah tempat. Gawat ki nek tak teruske gawat iso kelem aku iki kok. Wong biyen omahe elek-elek bolong-bolong kae. Ya Allah. Nek musim hujan kae bocor, jero omah iki becek kabeh ngono kae. Lek musim kemarau ngene iki berdebu nganti dienggo omah undur-undur. Kemutan jenengan. Oh saiki jenengan golek undur-undur kangelan kok. Omah wis do keramikan, cor-coran, marmeran. Lebihan mulai sekolah golek undur-undur. Omahe apik kaya sumur kae. Nek golek ki carane disebuli. Lah nyebul mosok kok crut ngono. Nek wis ketok undur-undure dijumput terus dicancang nganggo benang kae, nggo mancing kancane. Bocah biyen ki sederhana uripe tapi bahagia. Nek bengi kae wayah angin kae apa maneh omahe cedhak alas kaya wong kene iki. Kademen ki angin wuk turune ning galar, kemulan sarung cilik. Ditutupi sirahe sikil kademen. Diseret mengisor sikil ketutupan sirah kademen. Akhire melungker kaya trenggiling kae. Gelemekane
makane kloso teko godhong pandan akeh tinggine, dhuwur akeh nyamuke, ngisor akeh tinggine. Mulane turu iso karo senam. Lah ngisor kukur-kukur, dhuwur teblek-teblek. Sehat. Tangi turu ki raine ki masyaallah. Angus kabeh kena sentir kae. Wong biyen saiki turune no springbed mentul-mentul mendut-mendut. Tangi turu ki ya Allah, iler entuk saember. Sandang pangan papan. Wong Wonorejo kuwi wis iso nyandang rapet, mangan wareg, turu anget. Lho ngene iki ora gampang. Mulane yo nomor 4 kendaraan nggo mlaku. Saiki jarang wong ten pundi-pundi jalan kaki. Udah pakai kendaraan bermotor, mula mlakune do cepet, nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlakune cepet. Lho ngene iki angel ora gampang. Mulane yo lho gathuk-gathuk kene iki rumangsamu angel kok yo. Lho wong biyen ten pundi-pundi melampah, mula wong biyen ki rata-rata sikile kapalen, bubulen, kandel-kandel nganti diirisi ngono kae. Wong ten pundi-pundi mlaku. Saiki ora usum. Biyen yo biyen. Wong sak kecamatan iki lho sing duwe mobil kena dihitung. Paling mung wong loro tok. Saiki sampeyan arep ngitung mobil sak desa Wonorejo wis kangelan sampeyan saking oke. Biyen ana sepeda motor mlebu desa iki dioyak Bu, digodak kae terus diambuti pete. Saiki kok saben irung wis duwe sepeda motor dhewe-dhewe kok. Leres napa mboten? Ya Allah, biyen wong lunga haji niku 6 sasi paling cepet nitih kapal laut, pulang pergi itu bisa sampai 6 bulan. Saiki wis ganti pesawat, Semarang Jeddah, Semarang Madinah, bus 9 jam tekan kono. Mula wong haji sakniki ming 40 dina. Ini mau disederhanakan jadi 30 hari. Loh, apa-apa wis do cepet saiki. Mbok ora digatekke aku kok. Sandang, pangan, papan, kendaraan, nomor 5 anggaran. Dompete do kebek, wong duwite akeh-akeh. Dadi wong kene wis iso nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlakune cepet, dompete kebek. Lho ngene iki rumangsamu gampang. Angel mulane yo saiki ku le ana wong kok ngomong ra ndek dhuwit ngapusi. Sak ra duwene dhuwit wong sakniki niku tetep duwe. Mung kurang ngono ae. Nek biyen wong ra ndek dhuwit ra duwe tenan. Lah saiki kok ana wong ngaku ra ndek dhuwit ngapusi. Ora rupa dhuwit ya rupa ATM. Nggih napa mboten? Lah aku saiki ngalih mrene malah ngedem-demi wong loro iki aku. Lho, kok genah kowe aku malah dadi tenda kanggo dirimu. Wong aku geser mrene perkara kepanasan kok malah ndekne berteduh bernaung di bawah bayang-bayangku. Geser aku rene. Ya biar adil, bukan hanya yang sebelah sana yang isih panas. Nah, pon ngeten. Maksudku aku nyegati kowe nek ning wong keri ben ora munggah. Munggah jongkrokke. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran. Wong sakniki anggarane pun kata-kata, duwite pun kata-kata. Sakniki mung wae kurang syukure, rumangsa kurang wae. Dompete wis do kebek wong saiki. Mula samane ora perlu saiki pamer-pamer duit dino sing mbok pameri ya wis do duwe. Nggih mboten? Ya mergo duwite akeh saiki perhiasan ya Allah. Biyen Bu perhiasan niku iso tuku emas ngono iku wis kebanggaan. Biyen saiki ranggumun. Saiki ranggumun. Mulai disinggahno iki. Biyen nek duwe emas nang gone tangan ngene iki. Masyaallah, dijak nyanyi kon Indonesia tanah airku. Perkara mung arep mamerke cincin karo gelange kuwi.
Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran. Terus yang nomor 6 keselamatan, uripe do slamet, nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlakune cepet, dompete kebek, uripe slamet. Lho, ngene iki rumangsamu angel ora gampang. Pengen murah bojomu kon ceramah. Ngeyel. Ngapunten Bu, ngapunten. Wong saiki apa kuwi mau? Tekan putih mau? Nah, wong desa Wonorejo iki le tandang gawe ya alhamdulillah do kepenak, do selamat-selamat. Mriki lak mboten wonten sing ditangkep KPK to nggih? Mboten to? Lha KPK rene arep preksa apa? Huleg-huleg kuwi sing arep diperiksa. Wis disyukuri kae sing saiki do duwe jabatan-jabatan kae, sing duwite do kakean-kakean kae, kokean-kokean kae, turune ra iso tanek kae Bu, pecicili terus karo KPK. Rumangsamu dadi pejabat kuwi penak ngono kuwi. Kekayaannya diaudit. Oh, pecicili terus karo KPK kae. Jajal penak sampean. Sak bathok ngorok kuwi tenan. Lha sing arep diperiksa ya opamu wong kucing rembes ora duwe. Aja cilik ati, kadang-kadang ngene iki carane Gusti Allah le arep mulyake panjenengan. Ana wong nang donya ki tampilane kaya rekoso, kaya sora uripe, padahal ki arep dimulyake dening Gusti Allah. Ana wong ki ning donya tampilane kaya-kaya dimulyak-mulyake, padahal kuwi arep digawe lara uripe dening Gusti Allah. Lho ngene iki nek ora dikai contoh ya ora paham. Ana lho wong kuwi ten donya niki kadose didadoske tiyang mulya, dimulyak-mulyake dening Gusti Allah, padahal kae akan disengsarakan oleh Allah. Tumpakane iki mobil api mewah regane larang. Pokoknya wong sak Wonorejo ora enek sing di mobil kaya kuwi. Supire ora sembarangan, profesional, canggih, gek pengawalane ketat ten pundi-pundi dikawal. Kaya-kaya wong mulya, padahal kae arep dilebokke penjara. Lah koruptor-koruptor kae. Lho sampean ra usah gumun, ra usah meri. Enek wong ning donya ki tampilane kaya dadi wong sugih ngono kae. Nanti dikawal, uripe dimulyak-mulyake. Kaya terhormat, padahal kae dalan mung arep dilebokke neraka karo Gusti Allah. Mulane sampean nek ketok eneng wong sugih ki omahe tumpuk 5 kae. Kaya omahe demit kae. Sampeyan ra usah meri nek liwat ngarepe omahe nang melengos, paling neraka. Ngono Bu. Halo. Ana wong iki mung ditumpake becak. Gek becake wis tayengen kriat blodak. Udan-udan dibuntel plastik kan. Kayak arep dijak ning hotel. Leboke restoran mewah. Ana wong iki tampilane urip nang donya dike melarat-melarat kaya sampeyan ngono kuwi. Banyak sugih lungguhmu ra kono. Wis to nrimo. Wis to nrimo. Tampilane nang donya iki kaya-kaya digawe melarat, padahal iki arep dilebokke swarga dening Gusti Allah. Ya, melarat tenan delok amine iki. Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, sing nomor 7 kesehatan. Nyatane iso teko kene sehat kabeh. Buktine ora ana sing diimpus, ora ana sing diangkut ambulan. Engkae ambulane wis siapno kono kae. Lha iki no kene iki sehat kabeh. Nggih to? Disyukuri ngeten iki. Saiki ora enek wong kena penyakit kaya wong biyen. Penyakit wong biyen model enan niku lho. Rangen, kutilen, bubulen, cantengen, gudiken, kadasen, panunen, gondongen, cureken. Penyakite wong biyen. Penyakite wong saiki iku penyakite wong kokean mangan enak. Nggih napa mboten?
jenenge saiki api-api, wong kadang api jenenge penyakite ambek wonge. Saiki nggih api jenenge penyakite karo wonge saiki. Kandhane kok lho wong iki jenenge serintil. Kena penyakit anemia. Lho, kaya apa jenenge penyakite ambek wonge. Penyakit saiki, penyakite wong sugih, penyakite wong kokean mangan enak. Kolesterol, asam lambung, asam aurat, batu ginjal, batu empedu, penyakite wong kokean mangan enak saiki. Iki napa mboten? Lah iya, nah, sehat ki penting, masya Allah. Wong niku najan imane kuat nek ora sehat ibadahe ra iso sempurna. Iman hebat ning ora sehat, salat ra iso ngadeg, ora kuat. Ramadan ya ora iso poso, wong ora sehat. Nggo najan duwite akeh kae ra iso budal haji, ra iso umroh, wong ora sehat. Mula sehat niku penting. Ngono lho, bapak-bapak zaman ki umpama kok duwe bojo ayu, kemrusu cantik menarik kayak boy semuluhai aduhai imut yahud bahenol menol sama kebelen aku montok mentek molek kinyis mengis mentong moblong deno debleng kakek ngayune neng bojomu loro-loronen pak ku apa wong wedok dikeloni kok kumat mengine ngik ya kuwi wonge keplok kuwi sing kumat mengine krok yang ngeloni bojo padha karo ngeloni traktor ngikrok padha wae Bu sampean duwe bojo bagus gagah gede dhuwur ning gering-geringen jajal ayo diobat abet kene meneng wae iki wong lanang model piye wis dioncat-acitno kok ora ono sing ngungkil-ungkil babar pisan bingung sampean iki urip apa mati ngono. Wong wedok ya padha. Mosok enome mlaku sik jentik. Kowe nek wis tuwae tumuk-tumuk ngene. Mulane aja tok kemayu, Nduk. Ayumu ora mergo apa-apa, mergo sik enom. Ondredile sik kuat kabeh kok. Nyenengke. Sik enom. Bocah wedok iki nek sik enom. Mesem, masyaallah, mencutke wong. Bareng wis tuwa kae terus mesem mengengeh ya masya Allah medeni wong. Lho saiki pipine sik ginyur-ginyur mindur dodone mentek kae. Esemane jan ratapno jantung tenan. Wong lanang diesem iki jantung ceduk. Apa maneh lirikane iso medhotke kolor. Ya wong lanang dilirik sret ndudul kon jero del kolore pedhot. Kendo kabeh kae. Ayo untune wis ompong pipine kempong ngedep kaca ngelirik karo mengengeh nyawang ayang-ayange dhewe iso mlayu kok. Dodo asale mentek-mentek saiki wis karek tengere tok nglembreh kewer-kewer angger tinggoni BH brosot Gempon mbak, mboten usang digerayangi kok. Mbak kok iya iki. Aku malah wis ora nganggo BH karo ora ya padha wae. Sing arep diadahi ya apane? Wis ngeliwir ngono. Kula niku asline ket mau jamaah ini kula mboten saged anteng kok. Ngapunten nggih sederek sing sadian ket mau seliwar ngeten niki arep di pengen kok yo golek rezeki. Dijiarke kok miyak-miyak jamaah. Kula iki mesake bapak ibu sing niate arep ngaji tenanan mawon. Ngoten. Srungokke, pun. Wis to? Pun to? Mula yen ming pitu rugi niku namung ten donya. Kudu disempurnake dadi sedasa supaya iso surak bahagia donya akhirat. Nah, supaya dadi 10 berarti tambah pinten? Tambah 3. Alhamdulillah berarti wis konsentrasi. Tapi telat wis meh rampung ngajine. Napa 3 niku? 1 syukur nikmat. 2
berjuang jadi orang terhormat. Telu, sukses dunia akhirat. Yo, iki yang ngono telu ki akhirane yo at. Ngene iki ora gampang. Lambemu dhewe sing ngomong kok. Telu niku syukur nikmat. Yo saban dan genten saiki sampean sing panasen. Ayo rasain kesentrong srengenge ayo kapan maju dangdangan kursi berarti yo Kapolsek ecek. Kapolsek kok dipanas. Ini pertama syukur nikmat. Napa Bu? Syukur nikmat. Wong niku nek gelem syukur nikmate ditambahi kok Bu. Nah supaya iso syukur peparinge Allah ki diraoske. Aja mung ditumpuk-tumpuk. Kok ya lali meneh nek kuwi peparinge Allah. Diraoske to. Nikmat Allah berikan kepada kita itu untuk kita rasakan. Jangan hanya sibuk mencari, nggak sempat menikmati, rugi. Sibuk numpuk-numpuk duit tapi nggak sempat menikmati duitnya. Sibuk bangun rumah tapi nggak bisa menikmati rumahnya. Ada apa nggak kira-kira yang seperti itu? Ada. Sibuk cari makan tapi nggak sempat makan sendiri. Ono kok bakul segon. Sibuk ngeladeni wong tuku. Dene ra kok bermangan. Geblak. Laris dagangane tapi dia budal nang rumah sakit. Ada orang itu sibuk bangun rumah tapi nggak sempat tinggal di rumahnya. Begitu rumah jadi dia masuk penjara. Ada orang bangun sibuk rumah tapi nggak sempat tinggal di rumahnya. Ngapunten, omahe dadi magrong-magrong. Dekne iki ra tau manggon omahe. Mergo dekne nang luar negeri kerjane. Mulih-mulih omahe wis rusak. Iki dipaham dirungokne ora to iki? Rugi kalau hanya sibuk mencari nggak sempat menikmati. Dunia meng ditumpuk-tumpuk wae. Keploro dunia. Di duit tukoke sapi. Di duit meneh tukoke sapi. Di duit meneh tukoke sapi. Jarine ben mekar. Kan sapi iki raja kaya, rajane pekayaan. Entiteni wong ngono kuwi ganteng sapine timbang wonge. Lha terus penakmu urip iku kapan? Di duit tukoke sawah, di duit tukoke sawah, di duit tukoke sawah. Sawahe ombo, tapi ora resik sawahe timbang wonge. Keploro. Mbah. Terus kepo orang ngene iki. Mulane lek sampean duit dinikmati to Bu, aja dieman-eman. Wong di duit kok arep no restoran eman. Arep mangan tuku eman. Ya Allah, wong kok pelite ngono. Entute lho metu diwadhe plastik disedot meneh. Arep mangan sego ya eman, soalnya sego kuwi entek, nek mlebu weteng metu entek rusak. Dene karepe pengen pangananku sing awet. Dadi lek mangan iki duwe menu khusus dengan teknik tertentu. Sing dipangan ora sego, ning kacang ijo mentah. Apa kedele ngono, leboke cangkem kae ora nganggo dipamah. Surung banyu putih, bleng mlebu weteng. Nah, sesuk metu kan utuh diumbah meneh. Gila nih. Mulane to yo nek duitmu akeh iki mbok cara tuku mobil yo sing apik. Kuwi nyukuri nikmate Gusti Allah. Lho, oh duitmu atusan juta tuku mobil mung mergo 20 juta. Arep dienggo ra kenek disetater. Cekik klekek. Cekik klekek ngono. Kenek ngeten didorong kok sak kampung e. Gruduk. Lagi kenek. Cekik. Bareng gasnya dihideki munyene prokotok. Tinggu menggoki lawangi mengo dhewe ya. Cekel apa ditutup rotol ngono kuwi. Lha duitmu akeh nggo apa? Nek duit akeh, Pak, Bu. Ono lho, budal umroh apa piye ngono, uripe dinikmati. Pak. Urip pisan ora tau numpak pesawat. Urip model apa ranti pengalaman luar negeri. Wong kok ono yaene dadi orang hutan ae. Ngono lho Pak pesawat kok pedhok pramugari ngono langsing mulus ora kaya bojomu buruk-buruk ngono kuwi engko nginep ning hotel ngising nang WC sing metingkring ngono kae lho maksudnya iku dinikmati supaya kula jenengan iso syukur dateng Gusti
Ya Allah Gusti matur suwun peparingin jenengan nikmat banget kula ngantos isin Gusti. Yang kados kula mawon kok dipun paringi nikmat kaya ngeten kula isin Gusti. Ngono. Akhire kok nek diperintah Gusti Allah enteng. Enteng lakoni perintah Allah. Rumangsa wis diparingi nikmat ra karo-karuan kok mosok arep ora manut. Niku lho, mulane nek cara tembang lir-lir kae dulur-dulur kula wong Wonorejo ki wayahe wis kudu dadi cah angon. Aja ming lir-lir. Ngertos ilir. Ayo. Ayo. Delok kowe ingkuk-ingkuk iki lho. Ayo kene ingkuk-ingkuk. Iki arep munggah e. Ayo. Assalamualaikum. Nama saya adalah Arif Saputra. Nah, iki lho, nama saya adalah Arif. Lah kamu mau naik panggung kok berat banget? Ya, Kenapa? karena aku udah besar. Kamu udah besar. Arif Ya. udah sekolah. Udah. Di mana sekolahnya? Sekolahnya SD 1 Mojo Jaya. Kelas berapa, Arif? Kelas 5. Kelas 5 Ya, di SD 1 Mojo Jaya. Arif pernah ikut lomba nggak? ya. Lomba apa? Lomba 17 Agustus. Ah, pas waktu itu ikut lomba apa, Arif? Lomba apa? Gak tahu. Hah? Lomba lari apa lomba makan kerupuk? Makan kerupuk. Dapat juara nggak? Dapat Juara berapa? juara 5. Juara 5. Lomba makan kerupuk. Arif, ayo sekarang hafalkan Pancasila. Ayo. Pancasila. 3. Lah piye. Pancasila. 2. Dibolak-balik, Rip. Iya. Pancasila 1 gitu. Oh, lah aku kan pengennya langsung 2. Ayo diulang. Pancasila. Ayo. Ketuhanan Yang Maha Esa. 3. Ya udah sekarang nyanyi. Arif geser sini. Anu ibu melu-melu aku rasa seneng. Ini udah, gak usah ngeliat ibu. Sini Arif. Nah. Loh kamu kok malah duduk di tempatku tuh, Rif? Tak apa-apa. Kenapa kamu kok duduk di situ? Karena aku sama Pak Ustadz. Ya udah, nah, duduk di situ biar nanti Arif jadi Pak Ustadz ya. Ya. Nah, sekarang ganti nyanyi Garuda Pancasila. Ayo. 1, 2, 3. Garuda Pancasila. Akulah penunggu radio proklamasi. Setia pengumuman untukku. Pancasila desa negara. Pateka dan maku sembusa. Tiba-tiba saku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Nah, tepuk tangan. Ini orang-orang seneng kabeh sama Arif. Arif kesini sama siapa? Sama ibu, sama adik. Sama ibu sama adik. Ayah masih kerja di Lampung. Oh, ayahnya kerja di Lampung. Berarti nggak pernah pulang. Iya, nggak pernah. Lebaran juga nggak pulang ayah. Nggak. Minggat iku Rip jenenge. Pulang. Nanti kamu tak kasih sarung. Mau sarung nggak? Nggak mau. Lah maunya apa? Maunya baju sama topi. Topinya bundar tadi habis dinyanyikan kok. Topinya kayak gini loh. Oh, topi kayak gitu. Nanti aja Rip, tak kasihkan Rip. Aku sekarang nggak bawa Rip. Nah, aku mau bawa iki tok, nek tak kasihkan kamu aku nanti malam nggak pakai topi. Arif, Kalau aku pakai topi ini Hah? di rumah pula. Iya. Wes. Yo wis pokoke yo ngono iki. Arif suka sholawatan enggak, Arif? Suka sholawatan enggak?
usah nyari ibu. Arif suka sholawatan nggak? Sholawatan. Ayo coba sholawatan, ayo. Sholatu wa salamu wa ala toha rasulillah. Sholatu wa salamu wa ala yasin habibillah. Tawasalla bismillah wa bilhamdi rasulillah wa udiuja lidilillah li ahli balia Allah. Tepuk tangan, keren. Rip. Jamaahnya itu ada yang cantik apa enggak, Rip? Tepuk tangan semua. Tepuk tangan semua. Rip, itu ada yang cantik apa enggak, Rip, jamaahnya? Mana yang cantik? Mana yang mana? Yang mana? Yang cantik ya? Agak tanah dulu, yang mana yang cantik? Rip, yo penceng kabeh sing ngacung, Rip. Yaudah, Arif tak kasih sarung. Nih mana sarungnya? Ini sarungnya cap mangga. Ini berdiri nah. Nah, ayo sarung mangga. Ayo. Satu mangga. Iya. Ayo dong, sarung mangga luar Satu biasa. mangga. Satu mangga luar biasa. Allahu Akbar. Sekarang yang kedua, sarung mangga, sarungnya dipakai. Ayo, sarung mangga, Satu mangga. sarungnya dipakai. Saunya dipakai. Mangganya, Mangganya? ya Pak No. Ya Pak nih manggane. Enggak tahu. Ya udah, Mas. Arif, minta duit apa enggak? Minta duit nggak? Minta duit apa enggak? Arif, Aku nggak mau. oh Arifnya enggak mau. Kalau dikasih, Teman-teman, aku nggak mau minta duit karena ibuku marah. loh, Arif ini anak yang berbakti, nggak mau minta-minta duit karena ibunya marah. Kalau disuruh sama ibunya mau? Nggak mau. Coba bilang ibu. Deh, minta duit nggak Bu? Ya bukan ibu, nggak boleh. Mau sama Arif kok. Boleh minta duit nggak? Boleh nggak sama ibu? Boleh kan minta duit? Dan Nggak boleh. minta berapa Arif? Arif minta berapa? Siapa yang nggak boleh itu? Tuh, nggak boleh. Oh itu nggak usah direken itu. Arif minta duit berapa? Minta duit Minta berapa? 10.000. 10.000. Nih 10 sama 20 pilih mana? 20 aja. 20 sama 50 pilih mana? 5.000. Karena punya aku dapat banyak duitnya. Ini sama ini pilih yang mana? Beli yang ini. Ya kok yang ngerti. Aku dapat duit deh. Kurang dah. Sudah. Hmm. Sudah. Lagi. Sudah lah. Kenapa kok nggak mau? Kenapa? Karena sudah tinggi. Manik lagi nggak? Enggak. Terima kasih. Ini ambil. Lagi kasih lagi, Pak. Ngomong sudah tapi ditampar. Maaf ya, ini Pak Ustaznya mau kasih lagi ke aku lagi. Tak kasih lagi. Ya Allah. Ini lagi. Kurang nggak? Enggak kurang. Enggak ya? Ya, Ya udah, kalau udah. Sarungnya dipakai ngaji ya, Arif ya. iya. Nah, Arif kalau Iya, Pak. Arif kalau sholat, yang ngajari sholat siapa? Sholat subuh. Dia yang ngajari sholat siapa? Ibuku. Nah, pinter ya. Arif yang nurut sama ibunya ya. Pak Ustaz, sholat A'ala enggak? Hah? A'ala.
boleh dibaca surat Al-A'la. Ayo. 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 Teman-teman, tenangkan dulu. Aku mau surat Al-A'la. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la. Alladzi khalaqa fasawwa. Walladzi ahlaqa hada. Walladzi qaddara fahada. Apa? Ya coba diulang. Walladzi Coba diulangi tadi ya. Walladzi qaddara fahada. Ada baladi al-jama'a Pajau saat ahwa Sanuri paladan sa'ila Masya Allah Ya udah. Udah ya. Nahu ya'lamu jalolama yasfa Bahu yasidu kami yusfa Badat ki'id nabatit ikla Ya sadaqallahul azim. Ya sayang ya. Nah, udah. Ya sekarang ikut ibu, nggih. Ikut ibu. Loh ini uangnya dibawa. Rip, ini uangnya dibawa. Nanti diambil sama Mas Banser nanti. Nih, ini sama sarungnya. Nah, ini sarungnya. Nah, dah. Terima kasih ya. Tepuk tangan dulu buat Arif. Nah, tepuk tangan buat Arif. Kok terima kasihnya kok ke sana? Yang ngasih siapa? Maaf Ustaz. Lah iya, udah sayang, udah. Gantian. Bilang, terima kasih Arif bilang. Makasih Arif. Ladi, terima kasih Arif bilang. Terima kasih Arif. Udah, deh. Nah, pinter ya. Pinter ya nak ya. Pinter. Kamu mau tampil apa? Bercerita. Semua jamaah insya Allah nanti sama-sama didoakan. Semuanya didoakan, mudah-mudahan yang menjadi hajat-hajat kebaikannya dunia akhirat diijabah oleh Allah. Apapun yang menjadi hajat baik jenengan semua, mudah-mudahan diijabah Allah. Yang sedang sakit semoga disembuhkan penyakitnya. Yang sedang kesulitan semoga dimudahkan urusannya. Yang sedang keberatan nanggung beban apapun semoga diringankan. Yang masih punya tanggungan hutang semoga segera dilunaskan. Ya Allah, yang masih ada masalah gegeran tukaran semoga dirukunkan, semuanya diselamatkan, dimuliakan, dibahagiakan dunia akhiratnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala wa li sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa 'ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha kafa bika waliya wa kafa bika nasira wa sallimna ya Allah min afati dunya wa 'adabil akhirati wa qina Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu na'udzu bika min asy-syarri kullihi man bi yadihi al-khairu kulluh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar wa qina 'adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya aziz ya ghaffar ya halim ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu 'anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. Fadli subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kalapatan kawula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.